Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassaral Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu. Terus kemudian mufassir iku milah Kang. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar itu, tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Lha iku kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi ku ning ndi sae? Manggone bumi sing mbok nggone iku manggone ning ndi? Aku takok. Saiki bumi lho nang ndi? Aku takok bumi ku ning ndi? Ora iso jawab to kowe. Ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Nggone dhuwit roh nggone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang ndi? Karo to? Aku ne dhuwit ning bang roh. Gagak bumi lho manggone ning ndi? Karo to. Nah aku roh aku kiai. Bumi ku nak istilahnya hati-hati sokai ku bumi ku neng banyu. Bumi neng banyu neng watu diolak-walik. Pokoknya terakhir itu ala zuhril khut istilah kanjeng Nabi. Bumi ku neng gone gegere iwak. Tapi gegere iwak iku wis maknamu. Kowe iku belajar kamus zuhrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngene iku kan yo ora roh. Gak kisah kita bedai, iwak tongkol dibawa pangan itu jenenge apa itu? Gak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol dibawa pangan itu jenenge apa? Iwak. Kowe kok ora nek iku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa Hizbut Tahrir ngono. Misale. Dadi wong iku misale Mustofa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet wae ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur misale. Lho ki orang tau ora rasane dadi wong alim tak warai ben kok suwe-suwe alim dhewe. Nek iku disebut wa allama adamal asma. Dadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal misalnya melihat pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama perubahan itu lama-lama hilang. Ya ini jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama tumbuhan ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru kayak keliru fikih. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid misalnya. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid, ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya pembunuhnya enggak kenapa? Kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nek dibedheki, lha wong penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak sing ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak sing nyolong ya dulurem, mengko ya anak putuku.
Dinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh to saya. Kira tau mikir ngono. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane ketara. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, ning sistem galaksi, sistem bamu iki ditakok bumi iku. Lah iku dhisik wong Yahudi ku wis pinter. Wong Yahudi ku mulai dhisik wis pinter. Mat Muhammad. Jare sampeyan ana kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta ora? Iya jare kan ya digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong oleh Nabi Adam nanti saiki kan dipendem. Lha iku pas peralihan iku sementara ditakoki. Cara kowe mangkel jawab botol. Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ra iso. Wong Nabi ora oleh napa? Bodoni. Mungkin tahu mikir, sebenarnya pas ke kiamat lemah hitam takut Mbak Mustafa misalnya mati pas kiamat kita takut dimus. Kira-kira di temang sana nih gue bumi ini dicur kok takut di, kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dicur loh. Oke malah acur pisan. Gak ditakoti. Lah iku ilmu paling angel babi. Di wong salah iku mesti diawali sangka salah penamaan. Nah, salah penamaan iku ndadekno kekacauan. Iku ning fikih ana jenenge bab sial. Kowe nek duwe bojo utawa duwe donya, kok apik wong itu kamu boleh addifa melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih. Ning ngene fikih ana apa? Kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ning alim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau terus bojomu gak nyambut, bojo kok ngono, itu serah bojo blas. Itu tolak apa ndak? Itu diperdebatkan. Orang bojo itu berarti kalimat tolak apa enggak? Loh, ayo ngaco-ngaco nana. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya? Ora, ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, dorong kuno kan wae setan apa sandika apa dorong Jawa. Iya, kok setane gentayangan setan sing ndi ora ora. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mpun aku sebetulnya saya takok sing ngalami pokoknya hukumnya sepundi. Wah aku mangkel surup-surup wis takok mangkel no tamu surup-surup aku semangkel wis ora sopan marai kiai wong iku ustaz ya rontok kiai wong ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati ilmune lamat-lamat cara profesor ya profesor madya lah maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten, pokoknya niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki, sampean kenal wonge? Nggih kenal, tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru, oh tak piso ya, Mbak. Kowe iku ora rasa dadi wong alim, sampean ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafat tolak iku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak telepone tak takokane ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pokoke. Wong kok ganggu wong alim kok nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu kalau lafaz itu bias disebut kinayah ning fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak telepone tak takoke kalimat iku niate apa? Aman. Wah, wedi wong nangis. Aku nangis curiga, aku terus umat sakeku. Jangan-jangan wong iki. Nangis. Barang nangis sing aku.
Niku Gus, niku kula. Oh, sakit wae. Sakit. Sing kang wis maghrib sik ben setan ilang kang mriko. Mbok setan sing nemplek ndekne, mbok sing nemplek kiyaine ra rasa. Maghrib sik niku. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafadz itu jelas, misalnya ada lafadz jelas menistakan agama, hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafadz bias, lafadz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, mus bocah klunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso wae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penista. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo di barno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks ngelakoni sunat ninggal wajib. Gejolokan saya itu arahnya itu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk umrah bener. Wong eno mangkel dianggap ngeritik kunut. Tapi ahlul ilmi gak mangkel, mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Bias. Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, aku wis sopan santun. Sampai ngempet mangkel wis sopan. Mboten usah tanglet terus tiange wis. Jenengan gak ada nomor telepone. Iki mboten usah takok nomere. Wah, semane batin bagus. Kiai nom surup-surup wae setan malah wamuk gak. Kang, kowe iku nak takok aja gagu wong alim takok hukum. Sembrono kowe. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama. Hukumnya jelas, masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz napa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya kowe ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngene. Hebat orang Singapura dinamis, tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong sak Indonesia ora. Apa ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber kok ora di penjara kabeh. Kowe ora kemonistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Wah penjara Kang, cara aku narasumber. Kalau Polri ini tak penjara ngomong. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Saking senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mbek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngenyek, ya iku sak pilihane mu iku tok. Paham ya? Tugale koyo kowe misale ngaji ngantuk terus ngomong, "Timbang ngaji ngantuk, ada ning omah kono." Ya lumayan ngaji ngantuk tuh timbang ning omah tukaran mbek bojomu misalnya. Ora gelem, mboten Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang, lafat itu jelas lafat kinayah, butuh niat. Lah kula badhe ngonfirmasi mbek tiyange niku niat tolak napa mboten. Nangis malah ditakoki kok nangis. Curiga wes mesti masalah. Mun Kang salat riyen ben setan ilang. Bar salat maghrib, kula biasane mulang anak kula tak preno. Anak kula takon terus dhewe. Nangis. Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai, kula niku mboten anake kiai. Kula nu seneng mbek bojo kula. Tapi bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai wae. Kula niku wis ra tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Amun bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi. Kowe iku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nek niku ora tolak Kang. Jelas mboten. Sak didono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Thalibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mangkel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kowe muni ora anakmu. Maksudnya kelakuanmu ora koyo sebagai anakku. Ya Allah, aku dadi kok ngene jogeman wani wong alim, kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama, mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajalke ngredaksekno cinta apa wae, ana sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niate ngene, aku nak rawuh kowe iku bingung. Kan gak jelas.
Maksudnya iku piye kan gak jelas. Jebule dene iku biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadznya kan gak jelas. Barang ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono iku piye ya? Maksudku iku nek ana kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafadz sharih, ada lafadz kinayah. Itu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi ono wong kok mending ngene. Misalnya ono wong mending ngene, kakekane merah putih mesti subversi. Kakekane bendera tauhid mesti subversi, ora kok mungkin mesti yo. Kakekane ulama mesti subversi. Tapi nak mending ngene. Kakekane Zaid tanggaku. Bae jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara ngakeh ulama tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak nang ngadepi ngene. Paham itu maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama, tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye iki jajal? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Paham? Lho, terus alate dadi hakim padha mikir. Zaid nah iya mulane angel dadi hakim yo angel sing gampang yo dhewe paham gitu dadi angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa 'allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam tuh cara bikin nama. Mergo nama iku yo bingung no. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok basakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe basakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama, kowe wong mukmin kok mbok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat, kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye iki jajal? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Nah, itu mulanya Nabi nanti ngendikan la zani hina zni wa mukmin wa la syriku sarik hina syrik wa huwa. Orang ana wong zina dengan status dia mukmin, orang ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab piye? Tetap. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab ya, tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu bezina? Tidak. Terus diubah-ubah. Menana aku apa takok mungkar nakir, apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok raine semangkel terus dipukul ngono. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ngono ora pinter-pinteran. Mergo nek pinter-pinteran kok ana sing pinter ngrayu. Bahaya. Mulane Allah tetep paling pinter pangeran. Jadi malaikat itu tetep iso, ora pati pinter lah iso. Mboten malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Nah, Jibril pinter. Ketua ora pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya teng orang-orang mahsyar, raine gendo-gendo tiga ireng. Sing soleh padang. Terus malaikat gampang dene, pinter ra pinter kan. Raine ireng just giring neraka padang swarga. Jadi malaikat kan engko sing kelip-kelip lha iku sing mirip. Garuk sing ora ana nur. Lah iki kelip-kelip. Mengane aja geman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku dadi ana dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Lah iku terus ning Araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam lah. Nangis kepengin mlebu swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere kepengin swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wes gak jaluk swarga mboten, sing penting mboten mlebu neraka. Terus diadepno swarga meneh, Gusti mosok delok tok ra. Waduh meneh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye? Sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat
Pada swarga. Susah kan, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu iku nakal, mesti kowe spontan kowe iku anakku. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kowe ra dihormati bojo, kadang spontan meneh kowe iku ra bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, Kang kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangklet Gus, bar sih. Aku wis mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Kalau aku kayak khusyuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Pakok hukum malah napa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti cai jauh suara ini. Batu maghrib terus kalau terang non. Jadi tidak gampang kan. Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adamal asma. Mulane nganti ono sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran mergo disakralno. Mulane cara Quran nak nggo jelek gampang. Coba sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran. Jajal ana misale, alhamdulillah dah Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes piyambake terus batokae mangan niku sehat. Kowe wani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit to'al. Kok mbok arani pangeran piye mung kira-kira mbok sugoi sambel ku ya doyan. Cara ning Jogja itu kok ana dintekno. Terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jilmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi. Sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih iku koyo salah. Tapi jajal ke nyifati, di sekolah iku matematika untuk papat. Kamu enggak, dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa lah dijajal. Kan gak pati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi bersifati seperti itu. Mulane anggere ana kesalahan iku dimulai salah memberi nama. Kayak wong wedi bojo, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Weh, tinggal bojo kok bingung. Jajal bojo barane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga, kadang wis ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur, ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bar tukaran, terus Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, nek aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha malane kiai kuwi akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah.
Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiai ini. Pancen bojomu iku judes. Wong wedok sing ora roh hake suami suatu saat rukun. Rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, Dek kiai iku cangkem elek. Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene iku ora usah. Pokoke ana wong lapor rungokno wae. Wis lapor empun, wis mulai. Terus, lha iya kok gak ada solusi, ngono iku ora ana solusine, wis mulai wae. Ora kowe tok aku yo ngalami wis ngono tok jawab mulai. Masyhur ning gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar kereng-kerenge wong. Tentang bojone ngamukan. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone njweder pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye urung matur? Sampun. Sampe to. Lah yo kesodo apa sampun terus. Maksud piye? Jebule jenengan nggih ngalami. Oh, jawab lucu. Oh, nek aku padha wae dong. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling napa wa allama Adamal asma. Jadi angger ana wong. Nek coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Kok darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpek yo sumpek. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasa itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati ya? Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa melihat. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Bisa marahi terus akhirnya rapati percaya pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wit gede terus pantasnya ono gerduwone, wong rono wedi mergo ono gerduwo. Sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye-piye. Wong kula ditangga senane turu teng katil ya ora piye-piye tak takoki. Lha ki ra wedi turu katil enak Gus gak ono sing ganggu bar. Kumpul dile bantah. Ya ora tau ono setan. Nggih bolak-balik Gus kula weden ya. Tahu tak liling dia, weden itu dililing, weden sing wedi lagi, weden itu dikudang kan, hantu itu dikudang, ini diparani dililing, saya aku delok raimu. Artinya gini, nganti ke weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia, mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Nah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak ngeten. Kula iki eling belum kali Pak Bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kowe didudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ro nak makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dewe bapak. Iku ya sono bedane. Dadi memang ilmu itu luar biasa. Di kula iki nate berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye ta bet adil. Riyen ya wedi tenan. Jumlah Mustafa ya ora roh tuh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salaman. Piye kaget tapi bocor. Semenit. Lho nak kenalan raine buka aja ngono. Wah, mesti kecewa. Semane jare wajak. Karena tidak sesuai rencana. Iya ta. Dalaikum lane wa allama adamal asma. Mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya molak male. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gedeng, mbek bojo kadang seneng, kadang gedeng. Kok qalbun ati iku molak. Coba sesuatu kabeh ku nama didesain pangeran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Sampai pengawalnya disebut ini Karbala. Sejawab Said Husain, hadza karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut teng pundi Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu.
Paham ya, Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Madinah disebut Madinah. Mereka jadi kota Islam, Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu jenenge Bakkah, Mekah maknanya taqta'u a'naqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu Mekah. Ya semua ono kersane pangeran. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Orang yang angkuh-angkuh akan tunduk di depan kota napa? Iku pangeran. Di pangeran nggih nama iku wis dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Watu dipuja-puja terus ini wingit. Ini ono ditunggoni bae. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulane semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh logos itu roh sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhire cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah ini napa? Lah, mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah iku zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat wasa. Jenenge sifat mesti nemplek. Lah saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus jadi tragedi nganti saniki. Mulane nganti ana tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi mulane aja geman nggih, kula suwun salah nama iku aja geman. Lah kowe misale ana cah wedok wayu seneng terus, aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lah opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman orang kenal ndekne wis urip. Tapi aku nak ora ndekne ora iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guya-guyu warung kopi di bahkan yang kamar dewean guya-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan iku gejolokane Quran in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi nama. Paham ya? Ini penting kalau atur.